Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya Bapak Ibu. Badane sehat nggih. Awake sehat. Atine nggih sehat. Pikirane nggih sehat. Dompete nggih sehat. Disyukuri mugi-mugi kula lan panjenengan sami kanthi syukur ditambahi kenikmatanipun kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Kalih diniati silaturahmi dalu kalenggahan kajenge umure ditambah artinipun paring sehat walafiat niat silaturahim rezeki kula lan panjenengan sami dipun jembaraken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dalu kalenggahan niki pas bulan Sya'ban utawi ruwah sekedhap malih berarti kula lan panjenengan sami badhe pikantuk napa pinanggih kalian bulan Ramadan utawi bulan poso. Terus bulan Sya'ban utawi ruwah niki pintu gerbange bulan Ramadan. Siap-siap kula lan panjenengan sami anggenipun samake laksanakaken rangkaian ibadah wonten bulan Ramadan. Biasanipun saderengipun kula lan panjenengan sami ngajeng bulan Ramadan wonten bulan ruwah utawi Sya'ban menika biasane kula lan panjenengan sami niki kampuring ndongaaken dumateng leluhur kula lan panjenengan sami dipun wastani ruwahan utawi ruwah arwah-arwah para leluhur kula lan panjenengan sami. Nah, supados napa oyot kula lan panjenengan sami niki kuat. Dadi para leluhur tiyang sepuh kula lan panjenengan sami niki nek sering disambung kanthi didongakne niki ibarate awake dhewe wit niki wit sing kuat. Wit nek oyote kuat niki mbok kena angin, kena banyu niki tetep bakale tetep kuat. Anggere oyote ku tiyang niku nek sering dongane tiyang sepuh nyuwune para leluhur sae niku tasih sugeng napa dene sampun sedo niku kados dene tiyang ingkang kuat. Mbuh kenging masalah ekonomi, masalah keluarga, masalah pekerjaan, insyaallah tetep awake dhewe dadi pribadi ingkang kuat. Dados hikmah ingkang pertama niki awake dhewe ampun laleke utawi ampun suwe ndongane sedherek tiyang sepuh leluhur simbah-simbah kula lan panjenengan sami ingkang sampun tinimbalan sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Atus dene iki dalu kalenggahan Mas Pariyanto ndongaaken Bapak Ibu menawa bapak ibuke lan sanes-sanesipun panjenengan sedaya ugi kinten donga dumateng para kula panjenengan sami niki dalam rangka memperkuat oyote awake dhewe. Nek oyote kuat mengke gondonge kuat, rantinge dahane kuat, saged berbuah ingkang luar biasa. Nek napa wite niku krem-krem mboko niki mungkin saged digengeyuk sinten kemawon ingkang betahaken iyup-iyupan. Artinipun napa kula lan panjenengan sami niki saged dadi manungsa inggih menika ingkang khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat bagi orang lain. Dadi kang sepindah napa sering ndongake wong mati. Wong ndongake wong mati niku mboten angger ketemu wong terus dumane mati, ketemu wong dumane mati mboten. Maksude sedherek-sedherek kula lan panjenengan sami ingkang sampun tinimbalan sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kenging napa kok awake dhewe niku kudu ndongakne tiyang sing pun sedo, sedhereke, tiyang sepuhe, bapak ibu leluhur. Merga awake dhewe bencang niku bakal mati. Ketoke seneng banget kula lan panjenengan sami nek pun sedo pun mati kathah sing ndongane iku atine dhewe seneng. Dikirimi donga niku seneng. Mula saking mriki awake dhewe nggih seneng dongane ingkang sampun sedo utawi tinimbalan sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala.
Cara diken milih ngoten jenengan pilih mati sesuk napa somben? Somben. Pilih matine somben. Oh, ngoten nggih. Lah misale wong sementen iki enten wong pinten-pinten Bu. Enten tiyang pinten Pak? Pinten-pinten. 100 nggih, upamane 100. Wong 100 bengi niki Bu, mlumpuk teng mriki niku arisan 1 jutanan. Berarti ituke pinten? 1 juta ping 100. 100 juta. Nggih. Bengi niki wong 100 niki arisan 1 jutanan ituke 100 juta. Jenengan pengine ituke sesuk napa somben? Lah. Dadi nek mati niku pengine somben, nek arisan pengine sesuk. Nggih. Cerdas niku nggih leres niku. Nggih artine kula lan panjenengan sami niki babakan kematian itu memang boten saged dipun joaken, boten saged diundur. Peh wani boten saged mundur. Peh wedi boten saged napa? Peh wani boten iso maju, peh wedi boten iso mundur. Niku kersane Gusti Allah. Berarti sewaktu-waktu awake dhewe niki kudu siap. Kalih di unjul santai mawon niki ngajine wong anu niku wis ngeten iki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kegandengan iki sasi ruwah apa dhewe dumateng para arwah lan sanes-sanesipun mugi-mugi menika amalan kapetang amalan birrul walidain. Birrul walidain niku amalan sing awake dhewe niku termasuk diitung kali Gusti Allah bekti dumateng tiyang sepuh. Tiyang nek pun kegolong bekti dumateng tiyang sepuh uripe mesti mulya mukti. Niku pun janjine Gusti Allah. Lah nyeranteni wong tuwa niku ternyata nggih gampang-gampang mula butuh kekuatan saking Gusti Allah. Butuh kekuatan saking Gusti Allah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami kagolong dados putra-putri ingkang saleh lan tundhonipun napa pangarep-arepanipun napa supados awake dhewe nggih dianugrahi gadahi putra-putri ingkang saleh lan salehah, gadahi putra-putri ingkang ngremenaken dumateng kula lan panjenengan sami. Nek namung sukses namung sugih niku mboten jaminan. Wong awake dhewe benjang nek pun sepuh niku dikai panganan napa sing enak kadang-kadang pun mboten doyan. Sate Pak, wis wonten doyan. Mergo napa nggih untune pun mboten terjas. Dijak dolan mawon teng pundi kemawon mboten gelem mergone napa awake niku pun mboten penak. Dijak numpak motor, numpak mobil jarake rada adoh niki awake pun lara kabeh. Sing dipingini niku namung napa digemateni kalih anak putune. Saestu. Kula lan panjenengan sami niki saged sinau kalih tiyang-tiyang sepuh kula lan panjenengan sami. Mbah-mbah jenengan sing umuripun yuswa jenengan tari mbah pengin napa mbah. Mesti gedhek wong pun boten kersa napa-napa. Tapi nek nemeti anak putune niku gemati rukun niku rasane senenge luar biasa. Kantun niku Pak. Dan nikulah sing ajeng jenengan beto sedo kondur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niku nggih manahe awake dhewe sing ayem tentrem niki wau. Dan perlu kula lan panjenengan sami ketahui ternyata tiyang sedo sing ayem tentrem tenanan niku ternyata jarang. Jenengan saged urutne dolan teng makam iki enten mbah iki enten si fulan enten si fulana. Mereka sing pun sedo niki kadang-kadang sedereng saged ayem tentrem. Termasuk somben mungkin awake dhewe. Mila supados awake dhewe boten kados mekaten niki dinganjeni kang saestu. Enten sing sedane sing mikirke warisan, enten sedane sing mikirke anak putu, enten sing sedane sing mikirke ngibadahi kurang laksana-sanasipun. Dereng dados tiyang ingkang insan kamil. Ternyata jauh luar biasa. Tapi nek kula lan panjenengan sami kundur beto iman, insyaallah kula lan panjenengan sami kapentang dados hambanipun Gusti Allah ingkang dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala.
Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Mula napa eling kalih sing wis ora ana terus nata sing isih ana. Sing boten enten niku dieling niku maksude didongane supados dadi oyot sing kuat. Sing tesih enten niki ditata supados awake dhewe niki boten kedhuwung. Mergo benjang dimintai pertanggungjawaban kula lan panjenengan sami dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niki pun ngliwati malam nisfu Sa'ban. Buku ngamale awake dhewe niku pun disetone kalih Gusti Allah. Niki pun dibuka buku anyar. Nanggo awalan niki buku anyar awake dhewe nganti taun ngajeng niki ampun diisi kanthi hal-hal sing boten sae. Berusaha jauh lebih baik dari bulan-bulan sebelumnya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten dalam setahun niki bulan ingkang istimewa, salah setunggalipun nggih menika Rejab, Sa'ban utawi Ruwah kalih Ramadan. Niki bulan ingkang luar biasa. Nek misale teng bulan Rajab gawe apik siji niku diganjar kalih bulan-bulan biasa niku dilipetke. Nek bulan Rajab awake dhewe gawe apik siji niku dilipatke dadi 70. Gawe apik siji dilipetke ping 70. Niki nek bulan Rajab. Nek bulan Sa'ban utawi Ruwah awake dhewe gawe apik siji niku dilipetke dadi ping 700. Dadi awake dhewe niki maca subhanallah pisan niki. Niki diitung dicatet kalih malaikat niku lipete ping 700. Nek bulan Rajab dhewe ping 70, awake dhewe maca pisan gawe apik pisan niku dilipetke dadi ping 700. Tapi mengke nek bulan Ramadan, bulan poso gawe apik siji niku kalian malaikat kali Gusti Allah niku dilipetke dadi ping 1000. Mulane Ramadan niku diwastani obral-obralan pahala. Rejab niki nandur, Sa'ban niki napa ngrawat ngrumat tanduran, Ramadan niki panene. Bahkan diwastani napa obral-obralan pahala. Lah kinten-kinten nek misale awake dhewe obral-obralan pahala teng bulan Ramadan niki supados iso nglumpuke pahala sing kathah. Niki ternyata nggih mboten gampang. Butuh kulino Pak. Kesaenan napa keawonan niki ternyata butuh kulino. Tiyang niku nek kulinane poso Senin Kemis napa melih poso Daud napa sesasi poso pisan niku mengke ketemu Ramadan niku rasane nggih penak mawon. Tapi nek boten dilatih poso Senin Kemis sesasi raketan pisan boten poso niki ketemu Ramadan niki rasane abot enteng ing ibadah niku boten teng awak tapi teng ati. Mbok awake gedhe mbok kekot niku nek atine abot nggih ibadah ajeng poso niku nggih angel. Tapi mbok awake ingkri-ingkrien loro-loronan tapi nek imane kuat niku nggih poso sesasi niku nggih tutup. Kecuali sing ibu-ibu. Artinya bilih kula lan panjenengan sami niki kuwate awak niki mboten jamin. Sing kuat nggih menika spiritual utawi ati kula lan panjenengan sami. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Sak sampunipun kula lan panjenengan sami niki saged ngibadah kanthi sae kudu enten output ingkang luar biasa nggih menawa perubahan jati diri utawi urip lan panguripan kula lan panjenengan sami. Kula sering matur wonten nggih pengaosan Pak. Awake dhewe ngaji iso hafal iki, iso maca iki, iso kuwi lan sanes-sanes sae. Tapi nek urip lan panguripan kula lan panjenengan sami boten enten peningkatan, maka suwe-suwe niki ngilmune awake dhewe istiqomah ngaji, istiqomah ibadah awake dhewe suwe-suwe luntur.
Mergo napa kabotan kebutuhan. Mila pripun carane dadi umat muslim iki sing kuat ekonomine, ugi sing sregep taat ibadahe. Niki sing dadi kunci kula lan panjenengan sami. Mergo kathah tiyang ingkang lemah karena tuntutan nggih menika sosial ekonomi. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Sing dimaksud sae perubahane niku pripun? Kula lan panjenengan sami niki boten maju awake dhewe iki makhluk sosial. Sing boten iso urip dhewe. Nggih enten sing bebrayan, enten sing berkeluarga maksudnya. Enten sing bertetangga, bermasyarakat lan sanesipun. Artinya kula lan panjenengan sami arep gawe dosa nggih iso, arep gawe pahala nggih iso. Napa melih kula lan panjenengan sami dengan lawan jenis ini karakter berpikire niku beda. Kadang-kadang nek wong lanang niku ngambil keputusan ragu, kadang-kadang meskipun boten seneng tapi nek niku bener niku ditempuh. Niku nek wong lanang. Tapi nek wong wedok niku sing penting seneng arep ora bener kadang-kadang dipilih. Mila kula lan panjenengan sami niki mboten apik siji lan sijine, tapi saling melengkapi. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kegandengan kula lan panjenengan sami urip teng alam donya niki masalahe kathah, serangane kathah, kadang keluarga, kadang ekonomi, kadang gawean lan sanes-sanesipun. Niki setan niku mboten bakal menang, mesti golek cara piye carane lenane dinggo nyerang awake dhewe. Sak kuat-kuate awake dhewe niki nek ngibadahe mboten tau jamaah, mboten tau ngaji jamaah, salat jamaah, niki suwe-suwe saged kenging serangan kalian setan niku. Bapak Ibu yang kula hormati, dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang awake dhewe sebagai manungsa niki nggih protes nggih. Penak malaikat berbarang nyotat. Manungsa iki sing mikir gawean, mikir duit, sing mikir keluarga, kadang sing mikir perasaan barang. Dadi awake dhewe niki taruhane niki taruhan sing luar biasa. Enten tiyang uripe sae tapi mengke sing dadi ukuran niki awake dhewe teng akhir hayat niki usul khotimah napa suul khotimah. Niki sing dados pertanyaan, mbok awake dhewe sakniki sregep ngaji, tertib taat, tapi benjeng sedane sedo husnul khotimah napa suul khotimah niki sing dadi pertanyaan sing paling dedekan awake dhewe niku teng mriku. Boten iso awake dhewe nyombone wah aku seneng ngaji, aku salate wis oke, sampeyan kena mlebu swarga dereng. Karena ukurane niku ten sedone awake dhewe husnul khotimah napa suul khotimah. Bahkan mungkin wonten tiyang niku mungkin sing dereng sae ibadahe dereng tertib, tapi ternyata sedane saged husnul khotimah, boten ngerti. Taubate ditampa kalian Gusti Allah. Mergo napa? Tobat kula lan panjenengan sami niki dikai kesempatan. Kula nate matur nek awake dhewe niki sakaratul maut nyawane wis tekan sikil, ajeng munggah niki ajeng muncul. Niki awake dhewe tobat niki jek ditampa. Tapi begitu nyawa tekan sikil niki dereng saged tobat dikai kesempatan melih munggah. Tekan weteng. Kok ijek gelem tobat niki tesih ditampa. Munggah melih tekan dodo. Munggah nyawa niku pun tekan dodo. Ambekan niku pun teng mriki. Niku ternyata kali Gusti Allah niki luar biasa tesih dikai kesempatan ditampa. Tapi nek nyawa sampun tekan gulu, tobat awake dhewe niki pun boten saged ditampa kalian Gusti. Nanti mboten ngerti awake dhewe tiyang sedo niku suul khotimah napa husnul khotimah niku wangel. Bos kajang tiyang niku tiyang nakal ternyata tobaté ditampa kali Gusti Allah niku mboten ngerti. Tapi Pak sing dimaksud awake dhewe niki kekancan seduluran lahir batin,
donya kelawan akhirat niki kudu dieling-eling saestu wae. Kula bulan wingi niku ngisi pengajian teng Masjid Jayat. Pun nate ten sing mriko Masjid Syekh Jayat. Oh dereng. Kapan-kapan mbok nyewa bis ge mriko ngoten lho. Ngoten nggih. Pak RT, Pak RW. Nyelengi sik. Niki kan enten koin NU to. Lah niku mangiwun mang celengi, mang cemplungi, mengke kajenge dilumpukne, mengke dibuka. Setahun ngajeng kurangi pinten mengke terus ditambahi. Terus dolan gen ngerti Masjid Syekh Jayat niku sing masjid sing gawe niku napa niku tiyang UEA, Uni Emirat Arab. Abu Dhabi mriku. Niku napa gawe masjid teng Solo mriki. Kajenge pengen ngerti megahe wah apike luar biasa. Niku miniature masjid sing teng Abu Dhabi mriko. Niku nembe seprapate sing asline niku luwih gedhe mulih. Teng Solo niku Masjid Syekh Jayat niku namung seprapate. Gedhe niku pun gedhe pisan. Endah sing asline teng Abu Dhabi mriko. Nah, nalika kula ngisi konten mriku kula sampaikan, kathah tiyang sing aku sedulur lan sanes-sanesipun tapi ukurane sedulur wong muslim, Pak. Ketika enten sedulure sedo ninggal, niku kudu minimal enten wong 40 sing nyolatke. Ketika enten tiyang sedo sing nyolatne minimal enten wong 40, Kanjeng Nabi ngendika, dosane diampuni Gusti Allah, syafaatku langsung saged tersampai. Nah, pertanyaane ning gone dhewe niku kadang-kadang golek wong 40 niku ya ora kudu bareng niku mboten kudu bareng. Tapi maksudnya pripun? Ya maksudnya sedina niku iso teng wong 40. Kadang-kadang arep wah iki gur fardhu kifayah wong 5 wong 10. Kadang-kadang tekoki wis disolatne urut wis ya wis ngono ta. Nek awake dhewe rumangsa sedulur sing tenanan dititani kae gaene melu pengajian mang salat niku. Sinaosa mboten jamaah, mboten masalah. Dadi kula niki kalih meling. Mungkin nek kula mati dhisik, Pak. Mangeling-eling lho Pak Arkeke tau ngomong, jenengan melu salat. Mang nyolatne kula nggih. Meskipun mboten sah jamaah, buat ketinggalan jamaah mang wudu terus tengah jenazah nyolatne. Boten masuk boten kula tok, salah setunggal awake dhewe niki ngoten niku. Kok ndelalah saged enten wong 40. Insyaallah dakhalal jannah. Niku sing kadang awake dhewe dereng memperhatikan. Nah, mugi-mugi awake dhewe iki dadi seduluran donya kelawan akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi kula lan panjenengan sami supados sedaya sedo ingkang husnul khotimah nggih niku kula aturke boten masalah fisik, boten masalah napa-napane, tapi beto ati ingkang ayem tentrem. Dan ternyata ati ingkang ayem tentrem niki wau ternyata nggih angel. Mila perlune awake dhewe donga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi dingilmoni lho nggih. Kanthi dingilmoni. Mergo sak sae-saene ibadah awake dhewe, sak sae-saene tindak tanduke awake dhewe, nek boten dingilmoni mengke bobot kesaenane niku kirang. Wong salat ngerti ngilmune kalih boten niku kurang. Sinaosa wong berbuat sae niku boten enten sing sia-sia. Kula sering nyontone misale tiyang niku salat boten ngerti ngilmune. Salat subuh gandeng pengine lomo 3 rakaat ngoten niku lho. Petang rakaat nah wis kuat tok aku wong lomo, aku wong los. Salat subuh petang rakaat. Nggih kleru. Tapi nek misale mboten ngerti nggih mboten napa-napa. Tapi nek kula lan panjenengan sami gelem ngaji, gelem ngerti tenanan, niku nek ngerti tambah bobote pahalane dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dadi ati ingkang tentrem ayem boten gampang niku perlu ngilmuni. Ati sing boten tentrem ayem niku sing marai susah resula niku kadang-kadang penyebabe mergane boten cocok kali atine.
Gusti Allah niki maha peparing ngekeki dumateng kula lan panjenengan sami. Tapi kadang-kadang sing marahi awake dhewe niki atine ngresula, sedih, susah niku mergo peparinge Gusti Allah niki boten cocok kalih sing jenengan karepke. Padahal awake dhewe ngerti secara ilmu nggih. Secara ilmu niku peparinge Gusti Allah niku mesti sing paling sae. Peparinge Gusti Allah sing paling sae, tapi gandeng awake dhewe boten ngilmuni niku peparinge Gusti Allah niki kita anggap niku boten sae mergo niku boten cocok kalih atine awake dhewe. Mila supados saged cocok berarti kula lan panjenengan sami niki napa belajar qanaah nampa peparinge Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, supados peparinge Gusti Allah niki saged cocok dumateng kula lan panjenengan sami inggih menika sepindah malih kula lan panjenengan sami niki napa qanaah napa peparinge Gusti Allah niki kanthi ingkang sae. Nah niki perlu diilmoni nek mboten diilmoni kan rumangsane niki awake dhewe niki napa dibenci kalih Gusti Allah. Rumangsane awake dhewe kok aku digawe pacoban sing ora cocok karo atiku lan sanes-sanesipun. Mulane pentingnya awake dhewe ibadah dumateng Gusti Allah niki kanthi rasa mahabbah. Mahabbah niku rasa tresna. Nyambut gawe nek karena cinta, karena seneng niku nggih seneng mawon. Rasane enteng. Awake dhewe niku ibadah nek mergo seneng kalih Gusti Allah niki rasane nggih penak banget. Nggih saged menikmati. Niki ibadah dumateng Gusti Allah niku ingkang kekal lan abadi. Boten enten sing kekal lan abadi selaine dumateng Gusti Allah. Bersandar selain Gusti Allah niku bakal awake dhewe bakal keloro. Namung kalayan dumateng Gusti Allah. Mbok sak seneng-senenge awake dhewe kalih bojone dhewe to. Niku jenenge wong cinta niku tetep boten enten sing sehidup semati. Enten sing cinta sehidup semati ngoten. Dadi pas seneng kok bojone mati melu mati ngoten. Apa pas bojone mati ampun dikubur Pak, anu kajenge teng kamar kula mawon, kula seneng tenan kali bojo kula. Mesti mboten enten nggih. Nggih. Enten nek cinta sehidup semaput. Nggih kelingan bojone wis maput. Gandeng dereng siap ditinggal, kelingan mulai semaput. Sehidup semati niku mboten enten. Mangga pas ninggal niku kok kowe tega ninggal aku Pak, kok kowe mati dhisik Pak, aku kok mangan apa Pak? Ya mangan sego jenengan. Wah dijunjung niku ajeng gak nyambron, Pak aku melu Pak, aku melu. Kinten-kinten kok ya melu tenan. Tapi nek mboten napa-napa niku bahasa emosi, tapi maksude nek secara ilmu niku ternyata kan nggih mboten enten. Artinya kula lan panjenengan sami niki akan kembali kepada kehidupan masing-masing. 3 dina ijik nangis sing bengong, 7 dina, 40, 100 dina. Mendak pisan, mendak pindho, entahe nyemune lan sanes-sanesipun. Niku latihan kula lan panjenengan sami. Aja nek kok awake dhewe Kanjeng Nabi mawon. Ditinggal situ garwane, tinggal situ pamane niku sedih luar biasa. Napa melih awake dhewe. Tapi kalian Gusti Allah kesediaane Gusti Allah, kesediaane Kanjeng Nabi niki terus napa diijoli kanthi didulanke peristiwa Isra Mi'raj. Bar Isra Mi'raj Kanjeng Nabi muncul melih semangate berlipat-lipat dingge meneruskan dakwah. Boten tendo boten awake dhewe ditinggal kalian tiyang sing ditresnani niku nggih ndang diunggah medhone pikiran tetap semangat tinggi nglanjutke urip lan panguripan tentunipun diniati ibadah dumateng Gusti Allah. Kanjeng Nabi susah didolanne kali Gusti Allah kanthi peristiwa Isra Mi'raj. Dadi nek awake dhewe susah ampun teng omah mengurung diri Pak Bu. Napa?
nek susah niki kan dolan. Ngoten nek susah kan dolan apa teng omah dhewe kados Kanjeng Nabi didolanke kalian Gusti Allah. Lah kula gak anu Pak nyambut damele teng PT Freeport napa kadang free kadang repot. Ya niku kudu memang yo tuntutan ekonomi niku memang kudu penting. Artinya napa bahwa kehidupan kula lan panjenengan sami donya kalian akhirat niki memang kudu seimbang. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang terakhir, kula lan panjenengan sami niki asline mados pahala niki gampang. Asline gampang. Nek dingilmoni kados dene awake dhewe ngaji ngeten iki mawon. Misale kurang luwih sak jam ngaji awake dhewe bareng-bareng ngeten. Saderenge awake dhewe niku ngadeg lunga rampung saking ngaji niki mawon nggih. Awake dhewe dosane niki diampuni kalian Gusti Allah. Malaikat iku mboten mandeg-mandeg jalukne pangapura dumateng kula lan panjenengan sami. Awake dhewe kok kuat ngaji 2 jam nggih selama 2 jam niku malaikat niku jalukne pangapura dumateng kula lan panjenengan sami. Niku nembe ngaji rakit tang ngajine niku namung rubuh-rubuh kali antuk-antuk mboten napa-napa. Sing diitung niku mboten masalah paham lan mboten lho. Sing diitung kali Gusti Allah niki sing gelem lungguh teng majelis ilmu. Sing gelem lungguh teng majelis ilmu, mboten sing paham. Paham napa mboten niku nomor loro. Wong sekolah niku mboten kudu pinter. Sing penting gelem lebu, sing penting sregep. Arep ora pinter kan mungkin suwe-suwe ya diunggahne. Gurune kan mesakne iki mlebu terus jane bodoh tapi mlebu terus mesake tak unggahne. Awake dhewe ngoten. Awake dhewe gelem ngaji terus tapi ngantukane kula angger teko sing pojokan ngantuk. Nganti sak rampunge. Niku mawon pun dianggep ganjarane padha kali sing mboten ngantuk. Dadi sesimpel niku kula lan panjenengan sami. Engkang nomor kalih wong ngaji sak jam niku pahalane niku padha karo salat 1000 rakaat. Awake dhewe napa nate salat 1000 rakaat mboten tahu. Tapi awake dhewe ngaji sak jam niku pahalane kados dene awake dhewe niku salat 1000 rakaat. Engkang nomor 3 napa luwih apik pahalane mboten luwih apik niku terus meninggalkan sing apik mboten lho ya. Tapi maksudnya luwih apik niku ganjarane luar biasa kalih ditimbangne awake dhewe niliki wong loro 1000. Niliki wong loro 1000 kalih ngaji sak jam niku pahalane luwih apik. Tapi mboten terus nek rasah niliki wong loro tak ngaji wae mboten. Niku maksudnya fadilahe ngono lho. Supados kula lan panjenengan sami niki saged napa niki mengilham. Lah tilek wong loro mawon niku 70.000 malaikat niku ndongakne dhumateng awake dhewe. Nggih niku luar biasa niku. Nah niki kan asik to nek awake dhewe ngaji tentang fadilah keilmuan niku ternyata ngene pahala, ngono pahala, ngene pahala. Wah luar biasa. Enak banget. Dadi ngaji utawi ibadah niku kanthi rasa seneng. Mboten namung berwedhi neraka wae, mboten. Dadi asik. Awake dhewe arep mati niku ya seneng ngoten. Dadi kula lan panjenengan mboten kok terus ada ngejokne kematian mboten. Setidaknya awake dhewe niku maksude saged menyiapkan nggih menika babagan takdiripun Gusti Allah. Ingkang nomor sekawan apa? Ngaji sak jam niku luwih utama tinimbang ziarah 1000 wong mati syahid. Niki bejo banget awake dhewe gelem ngaji ngene napa mleh benjang enten rutinan saged napa rawuh malih. Lah nek niku sak jam, lah nek 2 jam niku ditikeli ping kalih. Lah nek 3 jam luwih malih. Tapi nek awake dhewe mboten gadhahi keimanan ngaji suwe niku rasane bosen. Rasane jenuh. Pak Arkai ngomong ora rampung-rampung selamat. Nek awake dhewe gadhahi keimanan tambah suwe niku tambah.
Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Gandeng berkatipun metu. Niki derek pun ramung derek. Oh derek tambahi meneh berarti. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados supados awake dhewe niku saged seneng ibadah, fadilahe kedah dibuka. Napa melih awake dhewe mengke ajeng poso. Poso niku abot, Pak. Abot. Tapi nek saking poso niku fadilahe jenengan buka, oh ternyata pahalane wong poso iki ngeten. Mengke awake dhewe pengen nglakoni, bahkan poso sunah mawon awake dhewe. Awake dhewe nyambut gawe sedina misalnya standare di gajine 150.000 ya Pak. Sedina awake dhewe nyambut gawe niku patute digaji utawi dibayar 150.000 misalnya. Cucuk seneng, wong memang cocok sedina dibayar 150.000 gelem cocok lebene jenengan. Lah nek dibayare 300 luwih seneng melih. 1 juta sedina luwih seneng melih. Lah termasuk awake dhewe napa mempelajari fadilah ibadah termasuk fadilah poso lan sanes-sanesipun niki dibuka supados awake dhewe ngertos ganjarane. Sampai dingendikake tiyang niku nek ngerti fadilah salat subuh, nek ngerti ganjarane salat subuh, arep mlaku keseser, arep mlaku napa niku mangkat teng masjid ditandu, niku bakale dilakoni. Tapi kan nyatane niku nek mboten dingilmuni niku dhewe ajeng niku angel. Abot nggih. Mulane abot enteng ing ibadah niku mboten teng awak, tapi abot enteng ing ibadah niku napa teng atine dhewe. Ngeten niki saged menurun, Pak. Iman niku saged munggah, saged turun. Mboten namung jenengan tok kula barang ngeten nggih saged mawon. Milane napa awake dhewe ndongane bareng-bareng. Wong-wong mboten iso anu kok napa niku sesuai karepe dhewe mboten iso. Sedaya niki kalih napa niku karepe Gusti Allah. Pun rampung nggih. Pun rampung nggih Mas anu niki. Oh nggih. Nggih mekaten Bapak Ibu ingkang paken kula lan panjenengan sami niki persiapan diri buka fadilah babagan siam supados mengke semangat anggenipun nglakoni siam wonten wulan Ramadan. Sing tesih gadah utang niki sing enten kesempatan nggih dilunasi. Nah, kula lan panjenengan sami mugi-mugi saged dados keberkahan kula lan panjenengan sami. Ingkang dados tambahan niku kan pengurus NU niki masa khidmate pun telas periode niki. Nyuwun tulung mungkin nek pas jagongan mboten lebrak teng pundi jagung-jagungne kalih nglirik kinten-kinten mengke estafet kepemimpinan kalih kepengurusan niku ajeng diamanahke teng sinten saderenge mungkin diundangi rapat. Ngoten niku supados napa mungkin napa gawirae niku langkung meriah niku. Syukur-syukur sing rada nom-nom. Kados kula ngeten iki pun anu niki. Kotake pun ketuweken. Nggih ganti sing rada nom-nom. Sing tuwek-tuwek iki bagian donga mawon, sing bagian kegiatan sakire ajenge sing nem-nem. Mungkin nyuwun tulung usul saran kula lan panjenengan sami atas mekaten. Sampun nggih? Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, wabillahi mauidhah. Kula lan panjenengan sami wonten acara dalu kalenggahan kita cekapaken kados ingkang dados ajeng kula lan panjenengan sami. Saderengipun kula lan panjenengan sami tutup menika nyuwun pangapunten nambahi atur sekedhik menggah hajatipun Mas Maryanto pilih wonten dalu kalenggahan. Mas Maryanto menika ngedalaken sedekah mugi wonten rutinan dalu kalenggahan boten sanes nggih menika kentun donga dumateng Bapak Ibu nggih menika ingkang asma almarhum Bapak Sukimin bin Kartosipun menika kaleresan
surutipun dalu kalenggahan sampun matur dumugi sewu dintenipun lepas. Mugi-mugi Mas Maryanto sakeluarga saanak putu kapitan dados putra putri ingkang saleh lan salehah. Terus dumateng tiyang sepuhipun, dumaturipun dumateng kula lan panjenengan sami mugi-mugi kula lan panjenengan sami ugi dados kapitan putra putri ingkang saleh lan salehah. Boten sedakwan ingkang sampun rinaket boten ngarsa panjenengan sedaya. Mugi-mugi menika saged nambahi menapa ingkang dados hajatipun Mas Maryanto sakeluarga dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, dadosaken kesaenan ugi dadosaken nambahi kabulipun donga-donganipun Mas Maryanto nggih ndongaaken tiyang sepuhipun. Sampun Mas Maryanto ngaturaken punging panduwun dhumateng kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi sih kathah panjenengan anggenipun nyuyung ndongaaken keikhlasan panjenengan dhumateng tiyang sepuhipun Mas Maryanto dipun lintu dening Allah Subhanahu wa taala kanthi ganjaran ingkang sae berkah lan barokah dhumateng sedayanipun. Ingkang salajengipun mugi-mugi kula lan panjenengan sami khususipun Mas Maryanto sakeluarga menika diparingi kesehatan ingkang walafiat, diparingi lancar barokah rezekinipun, tentunipun kagem nglajengaken pagasangan wonten alam dunyanipun, tentunipun ugi dipun niati ibadah dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten sekak makaten ingkang dados atur utawi rangkaian rutinan dalu kalenggahan, mugi-mugi kula lan panjenengan sami pinanggih malih wonten wekdal utawi kalodhangan ingkang langkung sae, ingkang langkung semangat kaya ibadah kula lan panjenengan sami ugi dadosaken wastabihul khairat lan kula lan panjenengan sami saged istiqomah ing dalem kesaenan. Amin Allahumma amin. Kita tutup kanthi waosan hamdalah. Mugi-mugi kanthi hamdalah menika sedaya kanugrahan ingkang sampun dipun tampi dening keluarganipun Mas Maryanto dipun tambahi mugi-mugi dhumateng kula lan panjenengan sami. Kita lafalaken hamdalah sarengan alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.